Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Se Channel. Ceritanya di pagi hari ini aku berada di tengah-tengah kembang, guys. Taman. Nah, mergo arep apa? Arep resik-resik. Arep nyapu. Nggowoke godhong-godhong sing ceblok alias rontok. Karena kebanyakan musim udan. Godhonge dadi rontok kabeh. Makanya dino iki aku arep nyapu. Nyapu nang taman. Karena mulai banyak itu runtuhan godhong-godhong sing nyeblok dari godhong apa? Dari godhong bougainville iki. Makanya arep tak resiki dhisik mumpung kayaknya cuaca rada padang alias cerah. Ya ndak tahu, kemungkinan nanti cuaca malih redup, malih hujan, malih nggak tahu. Karena yang ngatur kan di atas sana. Mau hujan mau cerah mau ya terserah lah. Yang penting dino iki aku arep apa aktivitas pagiku untuk apa? Untuk bahan kontenanku hari ini. Karena aku arep budal ning sawah urung sido. Karena biasane bos, kalau di hari Jumat itu nek wong desa wong Jawa tulen, ku harus sambang ning sawah. Ngono. Kudu nyambangi sawahe di setiap hari Jumat. Makane kinggo nek aku nggo resik-resik, aku harus sambang ning sawah. Makane dino iki aku arep resik-resik dhisik. Resiki mergo wis suwe ra tak sapu karena wis ra ono pawange nyapu taman. Jadi aku harus turun gunung. Harus turun gunung menyapu halaman taman, guys, taman. Mergo apa? Nah, godhong-godhonge wis bodho guwogrok kabeh kan ngono kan. Sampai temukan kono-kono. Makane dinane ya arep tak sapu dhisik gitu. Dinane sepi karena apa? Samson masih tidur. Makane volume tak nolno supaya tidak terdengar di atas sana. Supaya tidak mengganggu. Begitu, guys, karena sound horeg. Mau ngonten saurunge tak tokno suarane ku wis tak nolno. Dinolno dhisik. Sound horeg supaya apa ora bodol nang ndi-ndi ngono. Nah, saiki alate ya wis tak toto mau. Gitu wis tak toto nggawa apa sapu keruk. Betulnya sih dikeruki yo gak kena sih, guys, mergo apa godhonge teles. Godhonge sik teles kabeh. Jadi kudune ya dijumputi tangan. Kudu jumputi tangan. Makanya aku harus mengambil sapu karo ikrake dhisik. Ya raketan konten iku enggak aktif setiap hari ada. Sing penting arang kading wae. Nek gelem ya ngonten, rak gelem ya wis. Ngono. Mangkane ya mumpung gelem ngonten dinane iki, dah iki aku pengen ngonten. Digo apa upload. Nah, Siribuk menusul Siribuku ini sudah menusul gitu. Si pesek teman setiaku, bestiku. Ya. Wes. Wes kono ae. Aku kok raketan suarane ora krungu. Tapi wis ana gambare. Nah, ini biar tak rada enggokno ngidul wae.
mau ya tak gawakne tembok wadah wadah warahane. Nah aku karek iso aku sithik-sithik supaya tak edakno wae kamerane karo dicekel wae begitu. Nih kalau posisinya kayak ngono kayak diarani jari Mas Iwan Ruil itu adalah kandang jengklong, kandang jengklongnya bos. Nah kandang jengklong biu godhonge ngantek rontok kabeh lho, rontok mergo apa kakean udan. Kino kakean udan jadi yo malih lugur kabeh. Nah yang kene kan ono sukete iki yo ana iki sukete di babutin dhisik. Kok yo alah sukete yo nimbrung-nimbrung iki lah, sukete nimbrung-nimbrung bos. Nek mung pekerjaan ngene wae gampang guys buat emak-emak itu emang sudah pekerjaannya emak-emak itu kan resik-resik nyapu sembarang. Nah, kita kok kene pekerjaan ngene wae dikerjakno sampai umur tuwek bisa nek mung apa penggen nyapu ngono ae. Pekerjaan paling gampang iki. Nek mung pekerjaan ngono wae termasuk enteng iso dicapai dengan sampai umur tua guys. Ndak ono pensiune pekerjaan ngono iki. Beda karo pekerja-pekerja yang di luar sana seperti pegawai-pegawai itu kan pasti ada batasnya. Pegawai negeri misalnya apa guru, bidan, dokter itu kan ada jatahnya, ada pensiunannya kira-kira sampai di usia berapa begitu. Nah kalau jadi ART nggak membatasi umur, pokoknya selama masih bisa ya sampai umur tua. Nggak ada kata-kata pensiun, selama masih tenaga kuat guys. Nek mau nyapu sampai tua seiso. Jadi nggak ada kata-kata pensiun. Sing pensiun kok sopo? Ya di atas sana. Nek dadi ART sing pensiun ku sang pangeran kono mangane. Jadi kerjaan santai bikin apa untuk menghilangkan stres. Jadi uang itu aja meneng wae supaya apa ndak stres. Jadi mangkane dinggo golek hiburan. Misalnya kan nyapu itu juga hiburan. Mergo apa ubah terus. Begitu. Ubah terus dadi mangkane nek mau nyapu ngepel ngono tok enteng guys. Bisa dicapai umur tua itu sampai tua isih iso iki. Wis ra ono kata-kata pensiun gitu. Mangkane sadurunge kerja ngoceh dhisik wae yo. Ngoceh-ngoceh dhisik karo apa mergo karo ngenteni trek. Apa trek? Ngenteni rada ilang mbune lho. Mbune ben rada ilang. Dadi ngono. Supaya ora teles kabeh, tak keruk isih susah iku mergo kelet. Sampai cek biuh-biuh ya iki. Makane yo latihan ngurus taman. Latihan ngurus taman. Nggak tahu siapa penerusnya, gak ero. Nek mau nyapu ngono ya iso ae. Tapi bagiku nek bagi meruning itu nggak bisa bos, mengatur bunga itu gak iso saya.
kan harusnya dibentuk. Dibentuk seperti itu loh. Nah, yang di dalam itu seperti bulat begitu. Itu kan harus dipruning, dipotong-potong ini. Nih yang semi-semi dibikin model begitu. Sing digawe model iku rawong tok, kembang iso digawe model. Nah, supaya kelihatan rapi. Dibentuk seperti binatang apakah gitu. Kan iso engko dibentuk. Tapi nek wis rumbuk, maksudku nek wis dhuwur ngono dipotongi, digawe model apa kan iso. Nah, jadi ngocahe ndak usah suwe-suwe. Mergo masih banyak aktivitas lain. Sing penting dina iki kan wis ngoceh seperti burung ketilang. Dadine yo tak tutup wae, tak akhiri. Karena durasi kan juga sudah cukup, jangan terlalu panjang-panjang untuk durasinya. Begitu. Nah, makanya saya akhiri saja ya sudah. Cukup sekian. Terima kasih yang sudah menonton videoku pagi hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.